Oke, pentek tak kul dhewe. Ya sego santean. Ayo. Kok iso lek kok gak mesti bengi, Mak. Kok koyo dok, Mak. Bapak apa foto-fotokane anak nang ndi tempat ngono ya bengi-bengi. Hei. Punya sini. Iki desa apa mabul ya? Ndak sama maaf saya tahu lah. Amin. Amin. Kulon mau urung teko. Mbak. Aku kurang mandi duit. Ayo nang jole Mbak Wati, Mbak. Nang jole Mbak Ju. Entongnya lah mak nek. Ayo nane sendiri sambel. Iku nang ndi? Apa iki? Sambel apa iki? Oh, sapa ngono ndang Mbak tulis ngene Mbak. Bakule perawan-perawan. Bocah-bocah sih. Sambelnya kayak gini. Ayo. Jagoan dibak, jago bak ndi wong iki. Ayo bawa ya. Anak itu loh, anak itu. Iya. Nduk juga baju. Nduk gawa tara. Nang melu. Iya, sik gawa. Bawa ya. Dimedhot. Dia. Jangan dia Kaila, Mbak. Kaila. Iki lah, Kaila. Sambel tora. Kaila. Bawa tora. Wis iki lek ya kaji. Omamu ndi lek? Buang lah. Sambel tora. Omamu ndi? Kadulang. Ilmu keolahragaan. Adikku ya ikor itu ya. Aku ning omah iki lho gagak. Gagak nepekno. Tak
Saiki syaratnya oleh Juga sok. Aja nih jero. Hei, antar-antar sing. Woi. Lah, perawan. Sing urung tok SMS tok ora usah njaluk le SMS tok.